enjang ngeten iki dusun iki entah nom sepi, Pak. Ya antara ki namung bocah alit sing sekolah kalian wong tuwa. Mun niku ren-ren niku niki nggih leren mbok loro jonggrang sing saking Bandung basa-basa niku. Lha niku larane ten ribet banget nih.
Pak. Nyun sewu. Mriki desane jenenge desa napa? Junggrangan. Junggrangan. Nggih. Kecamatanipun Girimulya. Kelurahanipun Jatimulya. Jatimulya. Kulon Progo. Kulon Progo. Oh, tesih Kulon Progo nggih. Nggih. Nek batese Kulon Progo kalih anu Purworejo tesih tengi nggih. Kinten antawis nggih 3 napa kalih kilo malih. Saking iki nika. Nggih, nggih. Mriki mangke baripun Guwa Kendho menika mboten pas nika tetek perhatikan Guwa Kendho. Masih Pas batas. sik sebelah mriki nggih. Anu asri banget. Asri sejuk. Ah nggih katanan ngen anu Pak, pegunungan. Nggih. Penduduknya mboten kathah, dadi njuk sepi kan. Oh ya, niki daleme sinten kok Pak Sulardi. resik banget. Nggih. Mboten nonton sing daerah nganu. Landing niki kok kabeh bareng. Kula arep medun ora wani. Nggih, kabeh Lah tak tiliki kok. Wah, jane kok terus barang balik. Lho kono ana wong numpak motor medun kendel banget to. wah nggih kulino Pak. Nggih, lari-lari men sami kendel kan tenan nggih. Asing sekolah, asing nyambut damel kita kota niku Pak mboten wonten mergi sanes. Oh. Namung niku mergine ten ngriko niku ten komplek niku. Mriku sampun mboten wonten dusun malih sampun hutan Pak mrikane. Antawisipun gangsal nggih sekawanan kilonan. Makin jedulipun daerah Purwosari Pak. Purwosari pun kelurahan siji mriku. Oh. Nang kula iki namung kiambak mboten yo. Anak-anak sami merantau. Lah ibu Itu nggih sampun tawis nika gerah. dipanggil. Oh, pundi-pundi. Nggih, Mboten namung kiambak. mboten pados garwa malih. Pun sepuh, Pak. Iso pinten sakniki? Napa? Isone pinten? Wah, kula niku pun 7 dosa punjul 7 dosa gangsa. Pinten dosa gangsal. Ini tuh sehat ya. Wis hati-hati tiyang sepuh, Pak. Oh. Nek enjang ngeten iki dusun iki wis entah nom sepi, Pak. Di antara nggih namung bocah alit sing sekolah kalian wong tuwa. Sing enom-enom produktif sami merantau. Dadi mrisane, Pak. Oh nggih. Nyun sewu nggih, Pak. Nah, niki napa niki? Napa? Niku lencak, Pak. Oh, lenca ungu. Lencak niku nek sawi sedherek Jawa Barat termasuk favorit Pak nggih. Lalap. Sayuran wong Jawa Barat wong Kundo. Kok warnane ungu nggih? Ah niku dipun mateng. Wah, gorene nggih namung sak delok. Tembang iki, Pak. Kok toyone gampil? Ah, Niki lepen ya? Rangkil iki lak ngono niki saluran nang kali kalen. Iki tok saking pundi? Nggih, niki sebulan ini khusus saking pekaran kula kiambak niku dhuwur niku. Oh, walah. Niki ketiga rendeng nggih sak emut kula dereng nate kalen iki asat, Pak. Senajan to alit ya tetep ngene. Ayo, lereng pegunungan. Lah nek toyo niki nggih termasuk niku gampil, Pak. Nggih. Nggih. Junggrangan iki termasuk gampil. Kok asa dijenengi jonggrangan apa? Sebabnya. Mungel iku riyen nang nggih niku namung cerita kirang preso kula mboten ngerti napa niku jangkele. Mul niku riyen-riyen niku mriki nggih leren mbok lara jonggrang sing saking Bandung basa-basa nika. Mul niku larane ten mriki ten daerah Miran iki. Nganu lara jonggrang niku. Wonten rasane Pak nika. Nek kalih dinas pariwisata niku sing dibangun riyen ku kuat elit kan mutan. Neng masyarakat iki mboten angsal. Ya napa? Soale makin ndak ndadoske kemusikate wong masyarakat iki. Oh, dadi sirik. Nggih, ndak sing ngaten iku njuk. Nggih terus wonten nggih namung jupane nggih namung dipatok. Yuk didamelken kok dinai dana riyen niku pinten. Yang 100.000 kita napa-napa nggih namung nggih patok kalih nggih anu. Oh, ning jaman sak monten nggih. Nggih, sak kula nggih kula pun ageng nggih. Ning nggih wingi. Jangan Pak Harto niku pisan. Nek mboten sami asal masyarakat niku makin ndak nyimpangake akidahe wong jungrangan ngoten. Tidak malah aneh-aneh. Nggih, makin ndak juk aneh-aneh juk masyarakat iki kirang tentrem ndak ngoten. Kelompok tani sami damel wadah Rabu niku mangkat kerja bakti. Teng pundi kerja bakti niku? Niku teng Inggil niku. Mboten sik ngandhap apa? Ngreco. Ngreco. Nggih, RT
9 kalih. Oh, kok akeh banget RT. Nggih niku urute saking kaluran niku, Pak. Oh, alah. Nang mriki niki 9 setunggal. Niku 9 kalih. Berarti nek nginggil-nginggil gitu sih mriki. Niki Inggil margi. kantun setunggal RT mawon 9 Lebaran niku pun daerah mriku, pun daerah Purwosari, Oh, pun nggih. kelurahan Seji. Iso niki kok Pak tunggale. Sumber mata air ya? Nggih, malah mlayu niku teng njaba wilayah jurang. Oh. Nang jurang ten namung pinten wong namung 190 tangsel kacang. Turun menika cok kula kan mendhet gede. Kacang ban kula namung remen. Nun sewu, matur nuwun. Pareng-pareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, Pak. Ya. Nun sewu nggih. Derek nggih, Pak nggih. Ini makanin apa ya, Pak? Mendo. Mendo. Wedhus Jawa napa wedhus? Pinten jumlah? Oke. Wah, pinten niku? Wonten 50 wonten. Mboten enten. Bobon kawan likur. Oh, Nggih belajar. sampai belajar pun kathah ya, Pak. Kandangnya ora sih, Pak. Nun sewu nggih, Pak nggih.
Woi. Woi. Oh. Resik ngaten niku. Kula Bantul. Bantul. Nggih. Sengaja mriki widu-widu kan. Nggih. Jane nggih wau le tekan mriki jane ya ora duwe niat. Oh, mudamu tahun 80. Lah niki teng mriki ket tahun kapan? Nembe kan 1 tahun. Maune kula nganu PE. PE niku napa? PE sing PE niku kanakane tawa. Tapi kan buatan asli niku. Susah lek ngingu napa pripun? Susah. Lain kula kan tenagane ki ambak mboten saged ngene. Itu kan nek enjing ku dimandiin, dijemur. Nek mana mboten kurangan mati anake. Walah. Jebule ribet banget ya. Ribet. Lah mun jalan dangu kan por jual kabeh. Tawane niku. Nggih. Babon tuku 10 juta, joro manak pindho durung balik modal. Akhirnya gak meteng-meteng kula dol ning payu 2,5 juta. Waduh banget, Pak. Nggih, Mas. Ngene kula pindah niki. Niki nembe setahun niki. Desember mengke tanggal 17 nembe setahun. Pas setahun. Nggih, pun manak pisan niku pun aku. Ini saestu, Pak. Kandangnya resik, Pak. Wah, jenengan manajemennya berarti apik nih. Nah, niki Apa? kurang. Lega tenagane kurang. Tapi nek kula nuwun sewu nggih, Pak nggih. Nggih. Secara pengaturan apa-apa nek ketata kabeh. Terus nggone resik sing kula remen. Ini jane iki kurang resik. Ini kadulku iki berantakan. Garek akon sakniki kerja dhewe. Tokone teng mriku pinten? Kalih. Terus saya nganu saniki putrane. Mun tutup wingi mun setahun tutup. Rugi terus kalih. Toko mebel kali anu. Kan bangunan tempat usaha saya ngontrak to. Kontrakannya mahal. Iki ambek saged. Gak dhewe. Ini pakannya tumbas, Pak. Niki tumbas iki nek mboten anu sebagian tumbas. Ya ben iso obah awake dadi sehat. Jam 6 mulai. Oh, jam 5, jam setengah 6. Sekarang niku wingi nyopernya sonten. Mboten kula lembur. Nyoper niku istilah napa? Nyoper niki pakan digiring iki kali mesin iki to. Oh, jenenge nyoper. Iki dicoper. Kecil kan rugi ongkos itu. Nggih. Geral. Sik kuning jamu empon-empon, sing putih premik. Pokoknya tiru-tiru teng YouTube nih kan lho, Kang, buatan sekolah. Sekolahnya teng YouTube. Kathah saniki, Pak. Nggih. Masuk kula. Kula kan buatan derek Kelompok. kelompok buatan kula yang anyar dihitungannya kan. Tak nyuwun sewu. Tak nyuwun pamit. Nggih, enggak. Matur nuwun, Pak Bejo. Sehat-sehat nggih. Nggih. Pareng-pareng. Nggih. Assalamualaikum.